Aku tak takon di kan depannya bisa ngetes aku pada yuk tak terbakar. Jaluk maksudnya harus takon asing capean. Iya. Ya. Jadi kono sing tak capein aku sing bedek cangkrimanku. Cuman cangkriman kaya bok sing terbakar sing kaya zaman gemien kaya dunia si cilik kita kau ni anu bedanya apa kalau apa kau priwe. Jadi ane cangkriman ya gue capean. Nek cara mien lagi rika cilik nyong cilik gue capean. Tapi ki udu sing kecap nang pepean udu mandan serius. Jadi bahasa sing mengenai gue. Jadi siki cangkriman. Ya darani capean ya kena. Wes siki rika tetes nang aku. Ya siap pak burung. Siap. Ring siap kena ya tap takon apa. Siap. Yo oke. Okay. Ngerwi siap. Siki trika tek takoni bedane apa wit budin karo wong wedon. Nek ora bedane ya rosandi wong wedon karo wit budin. Yes. Wit budin karo wong wedon si. Ki ngarepku wong wedon jenenge ya. Nek wit budin kowe nangis sor be. Oh, wong kowe tepit butin, kowe nangis sor, ya. Nek wong wadon kowe nang dada, jejer. Salah. Wis jelas salah. Repa dikaya ngapar kaya ora mampu ora nguli kepinteranku. Wis jelas kaya nek wong wedon ya. Nek dikontoli. Nembar dikontoli mesti wis rubuh. Ya, Mbok. Ya, tapi nek wit budin wawite ngadeg dikontoli budine tetep ngadeg bae uripe wite. Weh, bedane nang kono. Dikontolke pancen kepriwe kon sawu temen masa ana wong budi. Dikontolke pancen dibe kontol apa kepriwe? Nah, anu capen urang genah iki. Eh, aku kok ora saru. Senajan to saru ning asline kuwi sari. Dadi mandan awake ngerti karo wawasan sing padha urung denger. Ah. Ya, maksude dikontroli ya. Wit budin kuwi asal wite lemu, woeh gedhe-gedhe. Ngeduk men kon wite si urip tur awet budine sesuai kebutuhane dikodak. Dipotel budine ya dijiot terus sing esinang wit tutupi maning urugi maning, kena nggo ngesuk maning. Wis sing jenengane ngepet budin. Budine ora mubah, wite si urip, tur kena nggo ngesuk maning. Udu saru cinjane kontrol kowe masih mengana udu. Ngandel kan? Ora menang lah Salva eh. Dikontroli kan udah aku dikontroli ya terkontroli. Nyen ben ngerti semuru-muru nek wong nyolong budin ke digasir kang isor iki. Ya. Dadi sing duwe ora ngerti ya. Ya ora ngerti. Ora ngerti wit ajek bae. Baru dibedul langkah wae ge. Ya. Oh, kurang ajek kuwi. Ya nyen dadi ngerti wawasane. Sip lah Lika. Ya. Masuk maning ya nek ketemu ya. Ya. Aja bosen-bosen. Heeh. Hmm.